Cek. Piye Mas? Ini susunan acaranya piye Mas? Pertama, pembukaan. Kedua, pembacaan ayat-ayat suci Al-Qur'an. Terus contone iki nganggo jubire acara iki to. Iya. Perkenalkan Lali. Nama saya Mas Ajis. Jangan lupa tonton di Arif Channel. Jangan lupa jangan di-subscribe. Bar-bar pembukaan. Bar pembukaan sambutannya wis. Tapi dulu makan dulu. Makan. Bentar-bentar lagi. Salam satu bisri. Satu bisri. Seto. Tak foto. Salam satu bisri. Cu. Nah, apa yang ini? Mending ini loh, dua anak cukup. Gak sopan. Akal. Gak kaya. Dua anak. Lah, kabi. Oh lah, kemarin ngebegnya batu sih baru ngonten. Wes. Nggak wes, pokoknya tak tutup nih lagi. Kis, jubire acara loh. Acara. Son balap. Kelas RT. Kelas RT. Alfa 6000 apa 6400? Kalah. Tan Dewi punyanya Son Queen. Queen. Kulone Apollo. Apollo. Kulone nah apa? Kuap Matiun. Kulone nah kopi pahit. Kulone nah Bronco Kediri. Kulone nah SPL Audio. Kulone nah Tegal. G Audio Kabita Semarang poh ubur-ubur Mojokerto penak pol kae genggu kae ki pah poh Mas teko kene jam piro Mas? Jam 6 poh mruput mruput bagian opo iki? Jet Mas. Jet tas malik Mas. Persetruman malek teko kene di bagian ini pun wah berat jenset berat ke bagian pah kaosmu melek aku MM akustik aku enggak duwe PE masuk mau kira ki tukunen sing duwe IG anu wah cok kali jeneng nuruti kuping iya aku to kowe piye kok tak kira kuwi cok. Wes, wes, iki nake AR Jolodong. Iki sapa iki? Tatal Nganjuk. Jackbox Kediri. NGK Tulungagung, Bintung Nganjuk. Aku wis registrasi ya Mas Kris. Mpun ta? Mpun. Mboten kula lho sing ngene iki. Pak Ketua nika lho. Endi? Alah ngene tok. Pak Ketua nika lho. Ketua acarane sapa to? Edo to. Ya jelas lah. Ngukure ora kok ngarepe sapa iki? Kok garis piye? Ukur iki ape balap. Ki ketua, Pak ketua ini, ketua acara ini. Sing jadi juri neng kono biji sakit kape aku ya Mas. Saya kira serage, biji ini tak gelek kape. Eh, oh kakek tu kaya, si. Telulah setengah. Blangkonmu, api jadi. Api Mas, dukun arena aku dan lagi. Halo Bang. Anu lur, ngukur jarak. Iki apa iki Mas? Cocot. Tinggi balap. Kilo nyar. Kilo-kilo apa? Balap. Oh, mbok dadi delok ndi suwe angel lho. Engko molor teko kono mundak adoh. Ora ana kok enek ndek kene karo setene to lek kuwi wis di luar anu tambah media iki wis ngono beda to bos.
Apa yang ngecep nih barang gak usah ngecep nih apa? Lagi ini gak ngecep nih barang gak enak bos, ngonotok air apa kok jangan lho lho iku aman lipat rumahmu paling itu mosok jadi aku kan cukup meja terus gue abis muetan iya berarti lipat rumahku ngarepan toh? Iya buat ngarepan wesul wong rong kendeng kok cul. Tanah mundine hak ukure. Nyapa jermu? Rakulan to we? Geragat sot. Ayo. Eh, cu. Beh. Go. Lon lo bocah panitia. Ndang kaya ngene. Beh. Ricuh, ricuh. Hah? Wah. Tugel loh engko, tugel loh. Enggak aja aja. Enggak lo. Karo losen. Panitia repot ngene iki. Ngono jek dipaido ya. Heeh. Rupamu elek nyedeng-nyedeng. Iki jenenge ajis krop. Kowe gak nyelok kaosku. Ramok wae ya njaluk ping 4 sampe isin nang. Mau wae ora? Ora. Lah iya. Ngono tawa-tawa, sirmu nyapo? Sing penting nyemoni to. Sing penting kan nawani. Ya, ping wae kaos omong tok. Kowe lerap. Sangu tabuh ae. Lah iki yo ngalor lho. Kan urung nang omahku. Lek nang mahmu piye? Yo ora gandeng tak bayang. Percuma. Kualek. Iki ana jone. Ana kene Pak Nani. Wes ayo. Rowe pot. Bisa aja ngaji mulai. Wes ngono ya, ngono ae. Aku jarep delok wong repot. Cacak. Kaosu iki lho. Yo. Wes ta